Tapi sampean ora suwi to karo kowe ya? Oh alah ora aku cuti rong minggu. Mari rong minggu kan terbalik ning Hongkong to. Kuwi ngirimi ping 3. Ponak-ponak aku ngabari ini jagungmu weh ampuh. Weh jan gede lengan tibakno ki lho mbajuk kabeh, gak dimes ora di nganu lah. Lah sak Lah sing ampuh kuwi mau ngene sapa? Lah sing dhuwit ngono kae gawe apa ngono terus takon gawe teres ta ya gak. Nah, bar kuwi wis pegatan aku kira payu, Bu. Makane aku njaluk ilmune. Sampai-sampene. Ora tak dudon iku lho. Ilmu apa Rangel? Ya ilmu piye carane iki ben anu meneh ngono kuwi. Makane aku sampean kadang aku kon diruqyah barang lho. Wis ora ya Allah lho nang kene kan. Wes aja terekam wes. Ndang cerita ora apa-apa. Iki karo daripada aku ngantuk aku turang ngantuk aku. Nang wes pateni ya. Ceritane iki mau ke bojone kepencet karo cewek lama. Nang anu lara kena dipercaya, ora kena dipercaya. Iya, ra ancen wong lanang ki ngono nandur-nandur ya gak diopeni ngali dolan. Ben anu aku roh wong iki piro-piro ki entek ngono ya. Aku roh wong iki ya gerong minggu terus cuti 2 minggu kok. Arep njaluk sak bulan gak entuk arep macak aku. Oh. Terus nganu. Untung nikah siri. Nikah siri apa enak pegatan kayak wis ngono ya. Oh, lho. Kayak Cina iki ya. Kapan aku kayak tahun 2002 iki anggitmu. 2002. Kiki wong Cina apa wong apa? Iki ya 2002. Wong apa iki? 2002 iki. Dadine iki. Lah ya, iki Cina iki. Iku kaya wong kaya wong Cina ya. Wong Jawa. Heeh. Iku kaya Cina ya. Ya masih ngene iki dilaminating ngono lho ben gak luntur. Iya, kapan-kapan aku. Eman-eman iki kenangan lho. Nah, iki digedhekne ning kene enek. Sopo? Ninggal. Iya. Innalillahi. Aku nang kene ya. Ninggalin nang kene? Iya. Sakit. Berarti kayak mau warisannya sitok mau anak lanang sitok mau. Tapi ya mirip ya men ya. Meripat-meripate anak lanang. Sipit-sipit apa makanya kan lanang-lanang. Buka aku malah. Sipit kayaknya bunder ngono. Tak kira Cina lho, Cina. Lah ndi pramugarinimu kok gak rene nek. Oh, iki wis dipaki. Kok enggak wong anu, enggak kertas ngono. Bingung Mbak ya bisa. Nek nikah siri ngono ki nek cerai piye, Bu? Nikah cerai ya ora cerai. Ceraine ya wis ditalak ngono ae wis ya. Nek sing kedua nikah resmi. Resmi. Terus 2 tahun tok. Aku suwi sing kedua ki 7 tahun. Tapi enggak sampai dia anak. Enggak. Karena ditinggal ya. Sing duwe anak kuwi nganu. Sing pertama kuwi. Pertama kuwi anak loro. Anak loro ya. Berarti sing kedua ketiga enggak duwe anak. Sing entek-entekne sing ketiga. Sing entek-entekne sing nganu kuwi. Ketiga. Ketiga itu berarti ki cinta lokasi cuti 2 minggu terus rabi. Iya nek fotone ya delok HP-ne terus dudon ya. Bujang. Gak Ya duda. maksudnya aku ndelok ngene Duda gak ndek anak. Duda gak ndek anak. Duda ora ndek anak, ketemu cuti 2 minggu rabi nikah siri. Mani kenal ning Facebook. Oh, kenal nang Facebook. Kenal nang Facebook. Kenalin ning Facebook. Ya wong kono juga, wong Jawa juga. Kuwi nikah siri tok wis ditinggal balik meneh nang Hongkong. Cuantik ngono lho ya anak di kerudungin di bibiri. Pantesan kepencot. Ganteng ya rene dhuwur no wae ya.
Biyen Pecatan apa abri? tentara. Ndang apa dipecat? Ya mbok, Sombong ya. wong Pecatan tentara. pecatan tentara. Tapi kok iki nganu EP-ne ya ning kene ning ngomong kene aku suwi ra petuk ya. Dipene sing lanang iku. Heeh. Kuwi ya ngono, bojone kuwi ya Omahe cedhek karo omahe sampean nang Jawa. ya rada adoh. Kamu ngerti? Ngerti to wong ya pas aku ningkahan kuwi ya video call ya telepon ya cetukan ning kene cetukan. Kuwi ya Yang sing kuwi bojone iki ya sampean kuwi sing lanang ngono. ngerti. Cedhek ngono ya. Cedhek. Nanti Kuwi kan- ya kuwi iki ya nganu EP-ne kuwi ya di nganu adike kuwi kon tuku tanah lagi kok mawon gitu. Sering iki ya. Iya. Berarti mek kerja mempuki lah carane ya. Tapi sampean ora suwi to karo kuwi ya? Oh alah ora aku cuti rong Male? minggu. Mari rong minggu kan terbalik nah ning Hongkong to. Kuwi ngirimi ping 3. Ponak-ponak aku ngabari ini jagungmu wah ampuh. Wah jan gede lengan tibakno ki lah mbajuk kabeh, gak dimes ora di nganu lah. Lah tak Lah sing kirimi ampuk dhuwit kuwi ngono mung ngene kae. sapa? Lah sing tak kirimi dhuwit ngono kae gawe apa ngono terus tak kon gawe teres to ya gak cocok karo omongane. Lah yo wis aku mikir aku wis sadar. Soalnya Tak ini kirimi tidak dibutakan dengan cinta ya. Untung maksudnya enggak. delik ning Gusti Allah. Untung maksudnya enggak berkepanjangan ngono. So, sampean sing njaluk kira ya. Ya terus aku sing ngomong wis dhewe ana. Sampean sing nalak. Wong lanang kaya ngono kuwi harus ditindak tegas. Ya ngopeni wong anggur ya gah to. Iya iya iya. Ngopeni Kene tanduran boyok, ora kok. anu kok. Ora Nang hawa. dosa. Hmm. Lak karine panen, tapi sembarang ya mburuhne. Ora gelem tandang dhewe. Kalau tantang dhewe kaya bos Hasilnya ya dipek dhewe. Sampean yang modali. Laki-laki macam apa itu? lah terus. Ras itu neno, aku ras itu golek bojo sik. Wedi aku ngono kuwi. Lah bojo sok anduk lah wis balik Heeh. ning omah. Lah, Lah wis jek tinggal lunga aja tenan, Ojo aja dikek tenan. nek terus sik niat nggih. Pokoke nek sik niat pengen lunga, Buke lah sing Iya. kayak contoh. berarti nek urung arep stay nang omah itu ora usah mikir bojo sik. Daripada bojo ditinggal rene meneh, Tenan. engko kaya ngono kuwi, Mas. Iya ya, Bu ya. Masalah iki arep bojo karo sapa? Ngurus sok ae. Lah wis. Nang aku ya ngono, Bu. Bu ngono aku ya kerja sampean nang omah. Nang bojo. Terus kok nek ibu bojo sampean kerja, sampean ora tau ngenehi dhuwit ibu. Ya ora to, Bu. Ya pangkat tak nehi kok nek aku wis kerja ya. Kok nek ibu kan bojo terus kon njaluk dhuwit nang bojone. Ya njaluk bojone ya kena, njaluk aku ya kena ngono. Loro anak ya. Enggak. Oh siji. Siji kan kono cowok ya. Wes nang. Aku sampe ngantuk iki, mesti rada-rada liar-liar ya. Iya. Kok krungu enek bojo ping pisan ping pindho ping telu mah aku langsung melek meneh. Piye Bu? Dan ku ki mah ki ning kampung nduk ora ning kota. Podo. Aku nang kampung. Saka bandara iku 1,5 jam. Oh, aku jatuh ke bandara ki. Nek 7 jam. Hah? Ada. Karena aku cedek Bali ya, Lho. Sampeyan mugo ngambali ya. Sampean ngendi ta? Aku ajengnya Kediri. Lah, iya, Kediri. Ibuke Malang. Terus aku kan melok mbahku Nang Banyuwangi. Banyuwangi. Banyuwangi ini ngendi? Banyuwangi ini Tegal Trimo. Ngendi? Tegal Trimo. Tegal. Tegal Trimo. Oleh duluranku nang Muncar nang anu. Oh, ya cedek aku karo Muncar. Ya ya. Masa jiwa mbak nang ngendi? Nang Banyuwangi ngendi kalian?
Kemudian di kanca nang muncar. Aku ndek kanca nek nganu ya kuwi sing arepe ning nganu kuwi. Mako sing tangane kena anu. Kena banyu panas mau. Kuwi Mlebu. kuwi cedeke karo bojoku sing kari kuwi. Sing foto tak didone ngono. Cedek karo kuwi. Didine. Tapi kate frene ya rong bojo. Sapa sing gelem lak wong. Lah ya sapa yang gelem wong lanang lumuh arep ngandelne wong wedok. Nak wong iki gede dhuwur. Emangnya arep memang emangnya arep modal ganteng tok, arep modal gagah tok. Pisan pindho sedina rong dina ya enggak masalah mau manjai. Kayak terus-terusan rabi iki ya seumur hidup nek iso seumur Nah, hidupku iya. lama. Wong badanku ki nganu, aku ora bineh ki Jawa kuwi tak kon rumah tandur aku karo ngupeni anakku dhewe gede. Halo Dipikir teman lah nek yo. koncone kan ngomongan ngono kan penak. Kesih kan nek besok sampean nek wis pensiun anu kan wis enek sing diarep-arep, enek sing wis dienggo modal, ngono to. Ora Ana ora kena dipercaya. Sampean sing golek modalnya kono sing mengembangkan, ngono lah ya kerja samane. Tangane ngene bersyukur. Bersyukur ke ngene bersyukur orang ngene. Ngene iki ngemis ngene iki. Nek bersyukur ngene alhamdulillah ya Allah, nek ngene iki paring. Muga-muga besok nek sik diparingi jodoh, enek ketemu jodoh ya jodoh sing apik ya Bu ya. Amin. Hitungane ngono. Labuke iki wis gak Yo. bocor wis kapok. Ya ora ngerti lho, wong enek ya anu wong wis tuwek sing umur 80, 70 anu sik enek sing rapi ya. Aku ngono aku sik optimis aku. Lah aku kendalane karo Mas Haji ki bersih. Oh, Wis ping 3 kok. Beda keyakinan. kita Wis ping 3. kita satu amin tapi tidak satu iman. Seamin tapi tak seiman. Seamin tapi tak seiman. Terus maksudnya pada kakak ya? Ya tak ada. Lah serius ngono ya takkan malah aku. Tapi kononnya sih apa? Sih mikir-mikir. Lek mikirin ndak ada tetap pengen jalan. Tapi anu apa jenenge tunggu besok ngenteni aku mulai anu nek. Lek masalahnya ke depannya kita belum bisa anu lek selama Belum bisa memastikan. kan kita belum pernah bertatap muka. Cenderungnya sekarang saya ini online, LDR via online, virtual. Tapi wong Jawa juga. Surabaya. Apa ya? Wongnya apa ya kan? Masih sabar. Alhamdulillah, sabar. Maten. Ditunda nih Mbak, ya karo ngopo ngono ben ra bosen, apa karo TikTok-TikTokan ngono ki anjir. Tapi anu orang tuanya ya wis ngerti. Bujang. Ya kan wongnya apik, ana sabar ya. Iya, lah wong sabar. Pokoknya tetap optimis loh Bu. Jodoh dhewe iki ya enggak iso loh nek ketetapan Allah itu tidak bisa diganggu gugat. Nek sampean sik diparingi jodoh ya yo ora ngono wis saiki dinae jodoh ya diterima, nek terae ora ya wis ngomong anak putu. Aku ya ngono kok Bu. Dinae jodoh ya tak terima, nek terae ora ya wis ngomong wong tuwa, ngomong anak. Nek besok anake rapi duwe ae putu ya ngomong putu. Pane putu ae. Karo sing koso sik dine jodoh wis pokoke ya ditampa ya guys ya ditampa. Amin. Putuku sing Nek tera dine jodoh ya njaluk jodoh sing apik. putuku sing wedok kumo lho sing tak telepon ning anu mau karo mbae wis dikene omah. Kare mbae sing anu mbae lanang anu kok bapake kuwi. Heeh. Sing anu mbah saka bapak. Oh, bener. Sayang ya Cek ya. besar ndi kuwi lho. Bapak wis nikah meneh. Pake ning wis nikah nah. Tak teko iki lah mai berikut ndok. Dereng. Terus kan. Aku pengen roh kaya apa videonan sok tak kelapone aku. Lapornya piye Mas? Kelapon. Oh dipelapon, tak krungu apa dilapor nih. Dipelaponke. Halo, sik gadis wis ndek omah garek golek bojo sing bener. Wis akeh sih dulu meneh arep teko iki Lah iso kok jam golek bojo ben digoleki.
pengen digoleki yo iya aku ki yo iya tapi ki yo mesakne bojoku golek teko Hongkong ki ya ampun nyasar nang ngendi lho kayane ki calon bojo Lek iso golek Ya dia kok di nganu ndok. kayane kok nang imigrasi nih paling kertasnya ya mau wis ngono ae guys ngobrol dulu meneh teko iki rada ngantuk-ngantuk aku. Alhamdulillah guys, sebentar lagi mau mendarat di Hong Kong. Ini udah mau sampai pas ya 1 jam ya. 1 jam perjalanan tuh sekarang jam 2 ya. Nah, ini siap-siap turun. Siap-siap Bu, alhamdulillah Bu, siap-siap buat imigrasi Hong Kong Bu, dicop Bu. Ya. Siap-siap barangnya. Siap barangnya ada yang ketinggalan atau enggak. Nih. Kok lama-lama dingin ya.